Matur suwun Gusti sampun diparingi koki kondang niki kathah sing tresnani tak jaga nganggo tresna tarumat nganggo rasa tak suwun lan tak uja Gusti tansah berkahono. Aku pengen cerita rasa bunga sing neng dodo rezeki sing tak tompo kanggo nguripi keluarga wayah udan rati rasa wayah panas rati gagas perjuanganku selama ini nyambut gawe kanthi ikhlas tak lakoni. Matur suwun Gusti sampun diparingi koki kondang niki kathah sing tresnani tak jaga nganggo tresna tarumat nganggo rasa tak suwun lan tak uja Gusti tansah berkahono. Rasa bunga sing neng dodo rezeki sing tak tampa kanggo nguripi keluarga wayah udan rati rasa wayah panas rati gagas perjuanganku selama iki nyambut gawe kanthi ikhlas tak lakoni. Gusti tansah berkahono. Matur nuwun Gusti sampun diparingi koki kondang niki kathah sing tresnani tak jaga nganggo tresna tarumat nganggo rasa tak suwun lan tak uja Gusti tansah berkahono tak suwun lan tak uja Gusti tansah berkahono. Matur nuwun Gusti berkah ingkang kula tampi. Ya, terima kasih luar biasa Koki Kondang.
Cepogo Boyolali.